Oh,
Yo, ngomong ngaper. Biatia. Kalau ini kurang ngerasa ke
kali ibu sampean iku gumun. Gara cilik kok wegah momong. Nangis ora gelem ngimiki. Adus ora gelem ngedusi. Jare karepe isi sampean iku sapa? Selapan berai ini dadi wedaan ini ora telung senti ora lego marup dadi apa menunggu aduh panjang gue ngerasani aku ning mburi kok ora ngerti sing kok rasani sapa niki wau sampean ponteng mriki lha wong iki mau ning mburimu ya ora ngerti ateni wong bener. Panjene nggih. Kula wau ngraosi sampean. Aku kok rasani piye coba? Nek ngen kula ngrasani niku ngrasani ape. Oh, dadi kudu ngrasani ape. Lho. Lah mau kudu ngrasani kepiye kok ape, ha? Kula niku gumun kalih panjenengan. Gumun karo aku. Ing ngatasi panjenengan menika nembe babarane enggal. Iya. Lu kok malah tambah ayu lo dadi lu rasane kaya ngono to wirapa yo iya sampean niku aneh-aneh mawon aneh-aneh kepiye coba lumrahe wong barbaran niku rak bobokan nganggo bobo nangge parem iya mboten nak sampean anggere kula ngerti wedakane wah bluk-bluk ngilangi lu sampean dandane kok digetno niki enten napa? Tak kandhani ya wirago ya. Enten napa? Tak omongi. Nggih. Nek siji iki wewadi. Sok sapa wae ra entuk ngerti luweh-luweh kang masuk ngono aji. Rahasia. Sing ngerti mung kula kalih panjenengan. Ayo kuwi karo aku. Mergo kula wong jero kok nggih. Lah abdi kinasih. Iya ta. Nggih, mun perkara niku nek panjene wadi kula nggih sing iso njaga wati lho. Pira boyo? Dawuh. Ngopo kok aku lagi babaran anyar? Nggih. Lumrahe wong babaran anyar ki nganggo bobok wedi nek sawanen ya to. Nggih. Beda karo aku ngopo kok dadak nganggo ngono? Aku ora. Ngopo isu umun aku wis sadus, medak aku tak kandeli listiku tak tambahi ben ketok ayu. Bokong ben ketok sedet lho. Ngono kuwi lho nek disapa kabeh ki aku amere bojoku Wirabaya. Lho. Dandan ayu niku butuhe nggih mamari bojo. Lah ngopo dandan ayu kok mamari bojoku? Mboten pamer kalih Ndoro Nggung Sukmono Aji. Ora kang dudu. Nek ngoten kula nggih ngerti. Ngerti apa ayu? Sampeyan mesti ngengkeki kula. Kethek nek dipilih ana sing tuwa sing enom gak gak ana. Oh, rupamu ya ora bejaji ngono kok mangsane. Lho lan nggih Ndoro Putri, menawi panjenengan ngati sarira ngati pusana, dandane dipeni ayu, lho lumrah niku ra nggih pamer kalih bojo. Ben bojo krasane ngomah. Bojo ora keluyuran. Lah kok ngendi kene panjenengan mboten pamer kalih bojo. Lah terus sing dipameri sinten? Pira boyo? Saka rumangsamu nggonmu ku bebrayan lan Kakang Sukmono Aji kuwi mung tibene kabagyan. Ning babar pisan ora tak rasake pira boyo. Lho nek rumangsa kula nggih mun mulya. Sampeyan niku dadi garwane Tumenggung. Nggih ganteng tesen enom. Duwe pangkat, pendak sasi duwe bayaran. Lu kaya ngoten niku kok tesih kirang mulya niku kirange manggen bondo. Wong wadon kuwi ra butuh dicukupi bondo donya. Nggih. Ning kebutuhan lahir batin kudu dicukupi. Senajan to lahir aku samo barang apa wae ora kekurangan, ning batinku nangis,
aku yo. Kang masuk mono aji kene nyiwak aki marang aku. Isine aku ditinggal tindak. Lho wong wadon ngendi sing getah Wirabaya coba rasake. Niku. Siano. Mergo kulino ditinggal lunga. Arang-arang kondol. Sampeyan rumangsa kesiksa atine. Lah wong perkara ngoten mawon kok bingung. Lha napa karo mutine ditinggal lho. Arese wonten kula. Lha ana kowe kanggo ngopo? Nglipur penggalih panjenengan. Kebagusan kowe ngono apa piye kok iso nglipur. Lah terus kersanipun dhewe pundi to? Kabeh kuwi wis ora ndarasa. Nggih. Mergo dina iki aku duwe katresnan sing luwih gedhe ora kawat. Gadah katresnan sanes. Iya. Tresno kalian priyo sanes. Iya, cekane aku selingkuh karo priyo liya. Sampean selingkuh? Iya. Duwe demenan mateni wong ya kali. Kulo jebatan-banter. Wah, repot sampean iki. Repot piye ta Wirabaya? Dosa nggih. Wirabaya. Kowe tak kandhani senajan to kowe iki tuwa ning goblok. Ngopo ning donya kok mikir dosa? Lah nek mikir dosa ora ngrasake seneng. Mateni uang yo ajen enak demenan enak rasa bahaya. Mateni niku. Ning janjine aja kandha sapa-sapa lho ya. Sing ngerti mung kula. Cukup kowe. Amun ngantos ndoro kakung pirsa. Menawi panjenengan nika lampah selingkuh. Tresno dumateng priya sanes. Iya. Lah terus sing sampean tresnane niku jane sinten? Priyayine gagah gedhe dhuwur. Ora ana liya Din Mas Klabang Seta. Din Mas Klabang Seta niku cah pundi niku? Putra Adipati Mengker Wirabaya. Wih, wih. Putra kanjenge Adipati? Iya. Mosok mriku terus kok iso. Ora bejo aku to. Nggih. Rumangsa bejo kemayangan. Dasare aku duweni garwa mung trimo tumenggu. Saiki aku duweni katresnan sing pangkate luwih dhuwur, malah putrane bupati lho ya. Mriku tesih Joko napa? Tesih ae sik Joko. Wah, bejo sampean. Wis duwe bojo, duwe anak cilik, duwe senengan Joko kenek nggo sepoh. Lah, mula kuwi sing tak goleki ya kaya ngono kuwi. Nggih, nggih, nggih. Dina iki malah janji arep rawuh ing papan kene. Monggo nek sampean pun kersane ngoten ning dosa neraka tanggung piyambak lho nggih. Ayo ditanggung sapa kabeh kuwi aku wis wani nanggung. Nggih, Wirabaya. Cukup sawangan nggonku dandan iki wis ayu po durung dimasih klabar sita arep rawuh kene. Wah, mun. Oh, ampun Gus, mun. Wirabaya. Putra Dipati Mengker. Sampeyan niku iya mateni wong. Si
yes, tau Wirabaya lha iya sapa sing rakit danan coba. Nggih. Lho. Wirabaya? Gawo. Tobat kok lek kebangetan. Lho mundak tuwa ora mundak pintere opo malah saya mundak bodone. Apa lumrah tata carane nek ana tamu ki kaya ngono kuwi? Lho ora tok aror. Ora tampa sugo, ora tiap paringi suguhan. Lho kok malah lali-lali. Ana tamu kok ora lagekno wedang. Mateni wong. Bener. Pangapunten nipun sinten Mas. Ora dadi apa-apa jalan mbok menawa ki aku anyar durung mangerteni yen tok ana tamu sak lumrahe kudu disuguhi. Ngaten sinten Mas. Kebangetan ajeng nyuguhi unjukan. Dadi kok ora ngono kuwi to. Lho kok to carane nek suguh tamu, lho kok malah gelase dicekeli napane dikepet tamu kene anu kabeh. Rumangsane. Lho kuwi iki tok jian nganyelke to Wirabaya. Lho ya ono ya ini ora mundak pintere kok malah kaya gregete. Toto carane nek suguh tamu kira kaya ngono kuwi ya Wirabaya. Kene cimen mudeng kowe tak wuruki. Umpamane aku dadi kowe. Sampean dadi kula. Kowe dadi Den Mas Klabang Seto. Ngoten. Nggih conto. Iya. Digatekke tamu kene ana tamu ben ra sini-sini. Upama ana tamu orang ling suwi kelawan bendaramu. Kula dadi Klabang Seto. Iya. Iki dadi apa? Kowe waloke sithik ning mangkelno wong. Klabang setan ya guagah. Din Mas Klabang Seto. Apa, Dik? Buka apa Dik piye to? Din Mas Klabang Seto. Ki ajeng aku njaluk ambung sithik ya. Lho, Mas ini uang arek wah yo. Ini gateke. Dimas Klabang Seto. Digateke. Menika pun unjukan nipun. Monggo dipun unjuk Dimas. Yo. Ya kaya ngono. Carane kaya ngono kuwi jek men ra sini-sini. Bola bali digandani kok ora ngerti-ngerti. Carane ngoten niku wae. Carane ya ngono kuwi nek sing tamu. Ah, nah ngoten niku nggih gampang apal. Senengane. Pangapunten niku Dik Mas. Ya kudune kowe kudu sabar. Kula wadah kelawan abdi kang anyar, guru ngerti tata lan trap sila. Wirabaya. Nun. Lho kuwi ki arep suguh tamu apa arep nyopet? Kok malah medeni tamune? Sing suguh situ api kaya aku mau to, Boyo. Waduh. Lah, ngono kuwi. Lah lakune. Lakune bener. Aa Wirabaya, nggone matur kaya aku mau ayo. Gelas dicandak. Lah. Dorok Klabang Seto. Wirabaya. Monggo katuran ngunjuk. Iya. Ngunjuk. Wah, ya kurang ajar Wirabaya. Wah, ya kurang ajar. Asing keru iki ya kowe karep karo kowe. Nalika kowe menehi conto kelawan Wirabaya,
sing dadi klabang Sita Wirabaya saking mangkel mundur kok kepruk nampan. Lho ngertine Wirabaya lho aku iki sing dadi tamu lho kok malah silahku sing diantem. Boyo. Boyo. Dun. Lho Jos. Apa? Jos piye? Lho ana contoh kok. Lho contohne ngono kok. Lha aku iki gregeten karo bodhomu. Ngeren. Ana apa? Nganti kula lali. Ana apa kira-kira? Kula gawe wedang niki wau. Piye? Mun kula udhek ta dereng nggih kula kok lali. Kula udhek kene. Kula udhek kene. Wah. Kira buyo, mesti meneh dulu apa durung? Nggih, anu wae dereng kudhek. Pon lagi, monggo. Iki mau sugo ke aku. Nggih, pon enak lagi. Kopi asli. Wis kok udah tenang? Pon. Wis rasa. Wis tenan ya. Rasa. Pon nang njang ojo. Kau kuwi bae. Ora krem dawa tak buci iki. Pecung asih nges iki ngopo? Nggih. Ana apa? Nggih. Kula niku pon ngerti, Den. Ngerti piye? Wau kula pon didhawuhi Ndara Ayu menawi panjenengan mereka katresnanipun. Yo. Badhe rawuh mriki nggih to. Yo. Sampeyan mriki kula ngerti teh. Pancen aku wis kangen kelawan Yayi Kartika Rukmi. Pun kangen kan alah sampeyan niku pripun? Panjenengan menika satriya Bagus Joko kok kula aturi ngertos nggih. Ndara Putri Kartika Rukmi niku bar lairna dereng Selapan. Kartika Rukmi mentas wae babaran Durono Selapan. Dereng garing. Tenan lho piye? Alah nyecek nyecek. Arthur, yen koyo ngono aku njaluk pamit. Ora sidoe perkara iki. Dimas. Pangki rumiyin kula aturi sabar, Dimas. Lho wonten menapa kok panjenengan badhe kondur, Dimas? Buruhmu? Nggih. Wirabaya? Nggih. Matur. Yen to kuwi mentas wae babaran. Ngaten iki leres. Aku nopo aku ki sing sejoko. Yo sacumbono sarsmi kelawan wong sing wis duwe anak. Dimas kapan seto? Leres kula menika katemben babaran enggal Selapan nggih dereng. Lha wis semanten pun to pitados kalian kula Dimas, menawi panjenengan menika cara masmara kalian kula mboten badhe getun, malah iso-iso kedak ketagihan. Lho kula niki wani jamune lho Dimas. Jamune apa? Jamune boten sanes sari rapet dados pet rapet kaya prawan toleh Dimas. Sari rapet tak kon kerapetan ben buntul lah. Mantel ae aku. Eh piro kaya? Repot lho sampean niku. Mengira Ndara Ayu jamu sari rapet jamune kakean. Rapet ilang darane. Sampean ora bingung. Neng nak kula ampun kuwatir. Nak mereka mengen gamel jamu sari rapet, ngena kerapatan sampean kula gamel ke jamu. Jamune apa? Sari begar. Lho. Lah nek sari begar? Sari begar lak iso boten kebunton. Tapi bisa digunakke? Saged. Pinter tenan pancen. Ning anu lho. Niki teng daleme Ndara Gong. Kebeneran niki tindak. Lah mangen nak kondur konangan nomo cilaka. Iya. Lho. Yen to nganti garwamu temenggung Sukmono Anji. Ngerti-ngerti bali ana ing dalem katem unggulan, yo ngerti perkara iki apa ora malah bakal dadekake cilakaku uga cilakamu. Lah saiki piye? Piye ngono kuwi? Nak sampean kepengin slamet mboten konangan, pasrah kale Wirabaya. Nek pancen kaya ngono sakputuhe aku pasrah kelawan kowe Wirabaya, amprih nggonku sambung tresna kelawan Kartika Rukmi, ora ana sing ngerti sapa wae kalebu bojone, mung kowe dhewe sing ngerti. Sampeyan dijamin aman, ning yo kudu ana opae. Lho. Ngopo kuwi yang gopo? Lho, makelar kok cah mateni wong sampeyan. Ya. Lho. Nek kowe njaluk opah, kowe njaluk apa bakal tak turuti. Nggih. Wis di omah apa durung? Wah, ngene ku. Kula dereng duwe omah nembe nyicil. Yang ngono wis ana opapane sing bakal kanggo pragi omah.
Kendeng. Kendeng wis ana apa durung? Dereng enten. Reng? Reng dereng enten. Usuk? Usuk nggih blas. Soko? Soko malah larang dereng tuku. Blandar? Nggih dereng. Kuwi ora wong nyicil neng kuwi babar pisan urung duwe. Lah nggih, mulane nek sampean pengen aman, kula digawekno omah. Kowe bakal tak gawekke omah ora kaya dene omahe wong umum kae. Wih. Nanging kowe bakal tak gawekne omah sungsun 17. Wih, penting cah. Kowe tak kon manggon sing pol dhuwur. Wih, kula ora gedhi ding. Ora apa-apa. Wih, kaya manuk dono. Beres, tanggung aman. Janji wonten Wirabaya. Carane ngeten mau. Carane piye? Carane ngeten mau. Aku bisa slamet kala mento mengko ana rawuhe tumenggung supaya sampean mengko mlebu centong bleng. Arep do lapo-lapo ya lah teter ya lah wong ora bojoku wae nggih. Mulih tak ya dikira. Kula tak jaga teng njaba. Jagani Ndorongkung nak kondur. Lancur meneh ngerti kawan aku kepriye yen to kowe jaba. Ngangge tengoro. Tengarane watuk mawon ben ora ketok. Tengoro. Watuk. Lho carane? Carane? Nak kula watuk pisan. Ohong. Lho. Niku peringatan. Yen watuk ohong pisan peringatan. Peringatan. Yo yo. Watuk ping loro. Ohong. Ohong. Lho, persiapan. Sekedap malih Ndara Sukmono Aji rawuh. Loh, tapi yang tak aku krungu persiapan watuk loro ohong ohong persiapan katok dinggo persiapan lan nek upama durung kok nyatu katok malah nggih cengkiwing ngoten mawon watuk ping telu ohong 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 Sukmono Aji kondur pelarian aman aman mlayuku metu iki jendela mungkin kula bukake. Oh, dadi wis. Oh. Kok sediake? Ampun. Kuwi yo pinter tenan kowe Wirabaya matur nuwun. Ora ketangok ala rupane ning jebul nyolong kethek iki. Nyolong kethek ngoten. Oh, iya nyolong kethek. Ya monggo sampean tekno nggih monggo ning nak mboten tek aja dibuak kowe mah. Lah terus. Lah nek ora entek terus? Mungkin kula entene. Saiki lho nggih watuk. Ohong. Ohong. Peringatan. Peringatan. Ohong, ohong, katok. Persiapan. Persiapan. Ohong, ohong, ohong. Lari. Bunge mulai. Jojo Wirabaya, yo pinter. Siap. Aning jebo ya Wirabaya. Siap. Tenanan dulu. Hei. Duh. Lu sih kok kono tenanan sih ini? Oh, semuanya kebut buat nopo-nopo. Oh, kono. Tin mas. Ganti korup. Aduh, rumah sekolah menikah Bagio Mulyo sangat. Kula menika kapang dumateng penjenengan lho Tin Mas. Oh. Durung apa-apa kaya kok. Wirabaya. Enten napa? Lho kok piye kaya kok. Kok wis menika ngora watuk sepisan. Kula niki njajal percobaan. Oh, percobaan. Mengen sampean lali mboten kaco. Lho niku kok njajal percobaan dak ya kandha luwih dhisik to. Wong nak demenan kok wedha wedi ngene iki gene. Ana watuk lho wah kula mung jajal to. Kira kuyo nganti jantung parep rontok ya kuyo. Ganti karo Bu Siti Mas. Pangidamku bisa katurutan. Ora kita ngobrol aku mung tindak selingkuh. Ewa dene aku bisa nanduk karo Sotrisno kang sejati kelawan kowe wae. Kantis Mas. Kaos sing sampai di dalam taman kuning.
Terima kasih.
aduh kartikurup, oh ujungin itu, kartikurup, aduh cokot tuh kartikurup, aduh penaik kartikurup ya kau ingin itu kartikurup ini sentak jaluk, aduh mati aku kartikurup ini aku gak bisa lali yang koyok ini kartikurup ini. Ampun lebet centong sampean. Ono apa cemengan ndoro putri ngamuk. Ora mung pau
Yoloh, lo mawon mateni wong pancen aku seneng kelawan bojomu
ora mung trimo pisan pindho ping telu nanging maka ping kaping nggonku tumindak sarswi kelawan bojomu. Kowe wong lanang. Yen to kowe ngerti kahanan bojomu saiki tumindak kaya ngono kelawan aku, njur kepriye rasane ngatimu? Eh, kadang sito menungso ora kena diajeni pancenmu. Monggo yen petresno karo Kartikoro kuwi. Kuwi hake Kartikoro. Nanging Kartikoro kuwi bojo resmi marang aku. Sedumo batok senyari bumi. Cilik gonjak anake gedhe jahat bojone. Tak rewangi pecating dadaku taing getih. Iki pancen. Yen pancen ngono malah keporo benerang. Kartikoro kuwi kae kanggo sayembaran. Kowe karo aku gelut. Sopo sing menang? Kuku panik Kartikoro kuwi. Tak wujuti tembungmu. Astro luyan marang cakung saliyane